lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Adalah ibu kapure ngibur panjenengan sami lagu musik keco nanggap ngeten iki rame wonten barongane wonten dangdute nggih wonten ondel-ondel kados kula niki ngoten daripada nanggap dangdut nanggap barongan malah langkung boros. So Mbak Dian malah bermangat ke salim kali Mbak Kipli apa mboten? Salim Mbak Dian, kali Mbak Kipli. Mbak Kipli, Mbak Dian langsung mantuk. Nah. Nggih, sugeng kontur Pak Polo, nggih. Pak Polo sugeng kontur. Yo, langsung sampai tujuan. Nggih. Kula ten mriki nggih boten piyambakan, kula nggih kedahi rencang kalih nggih menika putu kula si Bodo kalian Mbah Ronggo. Putu kula bodong menika putu sing paling ndablek, bocah ya pecicisan dhewe. Wis raine kotak, rambuté kuncung. Nek jenengan pengen mirsani monggo kula timbalane. Yo, dang metu dang yo. Ayo dong. Amang apa tadi suaramu kok ngono? Kuwi sing laku kene kono, Mbak. Lah iya mlakumu ya ra jejeg ngono kok mlaku kok ya meka-meka. Aku ngira sih ana ciwi-ciwi itu bedang, Mbak. Sing ndi sing mak lirik? Iku ciwi-ciwi tambah-tambah sih, Mbak. Lah iya apa sih mak lirik ya ning iso gedang ngono kok mulane ora pati benar. Kok iso ciwi-ciwi tambah mbok. Ya coba dinceng kono dhisik. Lah yuk. Lah. Wes betul. Malah bakal saset, Mbak. Dadan. Malah bakal saset. Iya tak dong. Baca pecicisan itu. Sama keladuan kata ciwi-ciwi tambah mbok bareng diparane malah metune bakul sosis. Aku hari dikit, Mbak. Lah ini dina. Weda dia program Dani wah. Aku pengen kereta warna kata ciwi-ciwi. Saweran yang jalo adik kono. Adik siapa mau? Adik Rasya. Ning ndi bocahe kae goleki. Kita kok sepi kurang siji dong. Ya barang ayo dudang dong lah metu dong. Ya barang ayo metu yo. Ayo. Alat aku bacalah. Iya.
Kemoro barang-barang go pola elem motor atong kabel dilarang lah nyusep ra dong. Kowe ora ngarepe dhewe. Kaya gila aku tunjukkan pargo biasanya dong. Serasa suwe-suwe barang go. Ayo tak layani pargomu pokoknya mbak. Ayo. Piye dong juga ya. Orang kaya juga tamu dong. Apa anggur eka lah. Jajal gue joget goyang ulo mah iso. Kita apa dong? Ngomong apa orang pada anggur mah. Ulo mau tahu bang joget ulo berarti itu aku. Baca kue dong, taruh juga tamu kaya apa dong? Baca. Tiada, aku juga ingin mau berdijamonin Mbak Miona dong. Aku diparingi izin dulu, tapi dia mulai aku iseng bilang dong. Baca, kita cak ngomong malah ngapeluyuran dulu dong. Aku baru ngombe jamu dong. Aku ya sehat. Ayo ratu cagak tabrak. Ayo polamu dong. Lari, Edwin lari. Loh, mau kapan dong? Ayo tanggung jawab itu. Ayo. Aku jadi malu bang. Mau kapan aja itu Sob? Aku gak jarang aku masih jalan bang. Oh iya, tadi bocah belum berapa. Balik, oke. Bocah ini kota hebat ngomong kuwi. Kenjelo mangan dong. Aku menjaga mangan mati. Ya, syukur dituker bawang kowe. Kok bener aku ndas kapok kowe. Lah banyak kowe yang nulungi malah dibanding kene kadang. Syukur kayak disebut nang pawon. Aku jadi tadi, malah dibelukan. Ya iya. Alhamdulillah. Amboreng botol peci saja mau kalah. Loh ya malah lagi jibrang neng kono. Ya dong metu kono dong. Ayo udah joget nang karo aku dong. Aku lari dulu, lari. Oh menggok nek. Selfie ya adalah. Aku selfie, aku kan
keren. Wes. Foto kamu. Keren banget. Walah. Rai kota. Rai mulai kota keren apa nih dong. Aku biar jeblok kok waktu dia ngumpul. Lanjut jarak pantes potong. Yuk, jegetan sedang yuk. Kowe kula sawane napa dadong? Jadi bocah karajan ndelok tok wae. Iki aku bratel, Pak. Lakune aja dadong. Saya seperti itu saweran. Saweran ae mulu dong. Rara cewek-cewek belas, Pak. Iya iki aku. Yang ngarepmu ku ciwi-ciwi ta apa? Sing lagi mbak wae. Sabine. Ini siapa aku kan keren. Sabine wise. Jatang. Isyana macan, isyana singo, tak usah suwe-suwe. Saya coba lesek yuk. Toleran ini mlebu rae wange ya wis do mlebu kabeh kok. Ya. Tak copoten kula menang Rama Jamu muni terus. Lah